Jenengmu siapa, Mas? Agus Mariono. Asli Sragen ya, Nek? Nggih. Sragen e ngendi? Kulo anu Kecamatan Teguan. Kecamatan Teguan. Bantar. Sering dodol ngene ya? Nggih. Lelinge ngendi, Mas? Lelinge nggih, dumugi alun-alun. Saniki kan alun-alun ini ku boten asal di anu, Pak. Wis suwe dodolan ini. Nggih, alhamdulillah betul. Berapa tahun? Kare 7 tahunan. Nggih. Di bojo? Dereng. Urung. Sausnya pisah wae ya. Nggih. Orang gogas ae. Mboten biasa, Pak. Goreng gas, ya. Jenggan awas sepeda motor ge sering gatal. Oh, lo piye to? Tukulah, semangat ngono iki to. Mas Ese ora apa-apa, dolono ya. Mas Ese sik dolono ora apa-apa. Aku santai. Nah, ning alun-alun sekitar jam piro Mas? Halo, Mas. Halo, nang iki terus nang atas. Wes paling weruh lewat tok. Nggih, lewat tok. Sekitaran jam piro we nang alun-alun Sragen? Nggih, sekitar jam 7-an. Jam 7-an. Esuk. Esuk. Oh, bengi. Nggih. Makane asline nggih sadiane dalu, dalu. Aku Tanon. Jenengmu siapa, Mas? Agus Mariono. Asli Sragen ya, Nek? Nggih. Sragene ngendi? Kulo anu
Wetan Tebuan. Wetan Tebuan. Wetan Bantar. Sering dodol ngene ya? Nggih. Lelinge ndi wae, Mas? Lelinge nggih, dumugi alun-alun. Saniki kan alun-alun ini iku mboten asal di anu, Pak. Wis suwe dodolan ini. Nggih, alhamdulillah betul. Berapa tahun? Kare 7 tahunan. 7 tahunan? Nggih. Di bojo? Dereng. Urung. Sausnya pisah wae ya. Nggih. Ora gegas ae. Mboten gegas apa? Goreng gas ya. Jenggan awas sepeda motor geser ke atas. Oh, lo piye to? Kukulah, semangat ngene itu. Mas Ese ora apa-apa, dolono ya. Mas Ese sik dolono ora apa-apa. Aku santai. Nah, ning alun-alun sekitar jam piro Mas? Halo, Mas. Halo, nang iki terus nang atas. Wes paling weruh lewat tok. Nggih, lewat tok. Sekitaran jam piro wae nang alun-alun Sragen? Nggih, sekitar jam 7-an. Jam 7-an. Esuk. Esuk. Oh, bengi. Nggih. Makane asline nggih sadiane dalu, dalu. Tanon.